Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil Islam dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Fussilat ayat 13. Fa in a'radu faqul andartukum sa'iqatum misla sa'iqati 'adin wa samud. Ja'atumur rusulu min baini aydihim wa min khalfihim alla ta'budu illallah. Qalu law syaa rabbuna la'anzala malaikatan fa inna bima ursiltum bi kafirun. Fa'amma antum fastakbaru fil ardi bighairil haqq. Fa'amma antum fastakbaru fil
ashaddu minhum quwwah أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة wa kanu bi ayatina yajhadun وكانوا بآياتنا يجحدون Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Fa in a'radu mongko lamun a'radu mengu sira kabeh. Takul mongko ngucap sira Muhammad angdartukum paring paweden sapa ingsun ing sira kabeh saikatan ing apa Mak jegagi pemetak swara kang banter misla sepadane saikatu adin pengagete kaum wasamud lan kaum Samud ayat 9 nerangno sak temene sira kabeh ngufuri kelawan zat kang nyiptake bumi ing dalem rong fain aradu lamun sampean minggu kandhane wong aku aku ngeden-ngedeni marang sira kabeh kelawan apa saika suara kang banter semisal kaum Ad lan kaum Samud dadi dipadakno karo kaum Ad karo kaum Samud bukan surat Asy-Syura 48 Fa'in aradu fama arsalna ka'alaihim hafidho In alaika illa balagh wa inna idza dzaqnal insana minna rahmatan farika biha. Sudah ketemu? Surat Asy-Syura surat ke 42 ayat 48. Monggo lamun wae iku minggu aku ora ngutus sira Muhammad terus jaga ngake unggah. In alaika illa balagh sampeyan iku hanya nyampe tok mubalek. Fa'in aradu fakul angdartukum sa'iqatan. Aki paring paweden sepadane bledeke kaum Ad kaum Samud Ilja'athum nalikane teko ing wong akeh. Sapa? Ar-rusulu pira-pira rasul. Rusulu iku muannas
Mulai nek kono apa kalimate ja'at teko. Gawe apa? Mana situ mudzakkar. Min baini aidim saking antaraning ngarepe wong akeh. Wa min khalfihim lan saking burine wong akeh. Wa min khalfihim alla ta'budu yen aja nyembah sira kabeh lah wadane ora dadi tulok susunane gak mesti manane ora alla ta'budu yen aja nyembah sira kabeh ilallah kejaba Allah. Rasul nyampe nanggane kaum Ad, kaum Samud aja nyembah selain Allah. Kayak dene sapa Nabi Nuh, Yagus, Ya'ub, terus Nasra. Kalau jawab sapa akeh. Kalau ngomong sapa akeh. Kalau jawab ngendika bantah cukup sapa akeh. Lau sya'a lamun ngarepake sapa Rabbuna pangeran ingsun la anzala yakti nurunake sapa Rabbuna malaikatan malaikat. Anjane wong ku butuh rewel. Kok lan pangeran karep nekano malaikat, lapo nekano sampean mrene dadi wong kang paring paweden. Bukan surat Al-Ahqaf ayat 21. Wal Qur'anin it angdara kaum bil ahqaf waqad qalatin nuduru min baini yadai wa min qalbi Allah ta'budu illallah inna khafa alaikum adzab yaumin adzim. Terana Muhammad ceritane dulure kaum Ad nalikane paring paweden. Sapa dulure kaum Ad? Sapa? Sapa dulure kaum Ad? Id angdara akha adin dulure kaum Ad. Lah ya sapa? Lho. Lho. Kaum Nabi? Nabi? Lho. Kok gak mantep blas jawabane. Masa kaum Nabi Sulaiman iku kaum Ad. Inna lillahi wa inna Ditanono nek kaum Samud nabine sapa? Saleh. Nek kaum Ad nabine akha Adin dulure kaum Ad sapa? Ngoyo cur. Ayo Ad kan mateni dal akhire. Nabine ngono lho rek. Oh, jumbo bingung. Aku ya pernah bingung ngono iku terus tak titeni. Samud oh Saleh, kaum Ad, kaum Nabi kaum Ad. Wal Qur'an Adin sama dulure kaum Ad. Nabi ngono dia bingung ngene.
Idang daraka ma bil ahqaf. Nalikane paring paweden nanggone kaum ning bukit Ahqaf. Bakal halatin nuduru bi bani yadai sadurunge ya wis ana. Paweden. Wa min qalbi burine ajane padha Allah tak butuh illa ojo nyembah kejaba tok. Mulai zaman Nabi Adam sampai zamane Nabi Muhammad ajane padha ngajak nyembah nang Allah. Masih Nabi Isa yang ngono. Ngajak nyembah nang Allah. Akhirnya disimpangno. Sampai awak takon Nabi Isa, apa ta sampeyan perintah tahu perintah kaummu supaya nyembah awakmu lan nyembah ibumu? Innalillahi. Aku kate late teko nang dia zaman. Buka. Buka lek ya wis sak seruputan wis pokoke batal wae. Lah nek aku buka yamin gopo. Jadi nek poso ya wis pokoke batal mari wis sak magrib sak isya tarawih baru mansek. Mangan kuburan. Iya pokoke batal posone wis. Mangan engko ae. Ae sampean ninggal ngaji belani Lipta. Di mau? Lipta. Bisa. Idza ja'adhum rusulun min baini yadayhim wa min khalfihim alla ta'budu illa Allah. Ajane padha yaiku mengajak kepada ketauhidan. Tapi butuh rewel kalu jangan law syarabuna. Lamun ngarepake sapa Rabbuna pangeran ingsun lang jala yakti nurunake sapa Rabb malaikatan ing malaikat lha rasul kok cuma manungsa masego enggak betah luwe ayo gak masak dino ae kaupus buka sak entek-entek lah jalan malaikat boyo ditakane malaikat fa inna mongko sak temene ingsun bima ursiltum kan barang kang diutus sapa ing sira kabeh di kelawan ma ursiltum kafiruna padha aku gak percaya nek kon iku seorang rasul, seorang nabi. Bukan surat Ar-Ra'd surat ke-13 ayat 38. Walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah wa ma kana li rasulin ayatiya bi ayatin illa bidnillah likulli ajalin kitab. Temen ingsun ngutus pirang-pirang rasul sadurungmu Muhammad. Wa ja'alna lahum azwajan yang duwe bojo wa dzurriyyah yang duwe anak. Rasul kok duwe anak duwe bojo. Nek dene surat Al-Furqan wayang sunafil aswaq jalan-jalanan aswaq kok pasar oh nabi kok jalan-jalanan pasar wa ma kana rasulin ayati bi ayatin illa bi idznillah. Rasul gak nekane mukjizat kejaba lawan idine Allah, ora kok sak karepe dhewe.
Dadi sesuai karo karepe Allah. Surat Al-Mu'minun ayat 33. Ma hadza illa basarum mislukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yasrabu mimma tasrabun. Lah para rasul kok menungso padha karo awake dhewe mangan kaya sing mbok pangan. Wa yasrabu mimma tasrabun ya ngombe kaya sing mbok ngombe. Surat Al-Furqan. Dibuka kabeh apa kasihan. Al-Furqan ayat ke-7. Wa qalu man hadar rasul yaqulu ta'am bayam sifil aswaq mlaku-mlaku di pasar. Laula uzila ilaihi malak mboyo titik parani apa? Dibarengi malaikat. Al-Furqan ayat 30. Wa marsalna qablaka minal mursalina illa annam la yakuna ta'am wa yamshu fil aswaq wa ja'alna ba'dhum li ba'din fitnatan atasbirun. Wa kana rabbuka basira lan ingsun ora ngutus sadurunge Muhammad seorang rasul pun kejaba ya mangan panganan ya jalan-jalan nang pasar ya ndek anak di pucuk. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan. Dadi karepe mawa rasul iku malaikat. Kok malaikat iso mlaku-mlaku kaya menungso biasa gak apa-apa. Malaikat terbuat dari cahaya. Kalau pangeran ngersakno lah nekano malaikat. Fa inna bima ursiltum bi kafir. Aku gak percaya karo apa sing diutus sira kabeh wis gak percaya aku. Jadi alasane untuk menolak ajaan untuk beriman yang ngono iku. Tunggale surat Al-Isra ayat pira iku? Wa qala nu'mina laka hatta tafjura lana minal ardi yanbu'a. Atakuna laka jannatun min nakhil wa inabin fatufajjiral anhara khilalaha tafjira. Autus kita sama kama zamta alana kisafan. Au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Au yakuna laka baitu min zurufin. Au tarqa fis sama walan nu'mina liruqiyika hatta tunazila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbiyal kuntu ila basaran rasula. Weh ketemu. Jadi wong kafir ngomong ngono, aku gak iman, gak percaya karo sampeyan, sehingga sampeyan iso ngilekno banyu kali sumberan, utawa sampeyan di kebonan saking kurma, anggur, terus di sela-selane kono mili pira-pira kali, utawa sampeyan iso nyuwilno langit, jare sampeyan langit bakal ambrol, si cuwilno. Utawa sampeyan iso nekane pangeran karo malaikat kok bilan adep-adepan. Nek sampeyan iso nekane malaikat karo Allah, kenalan ambek aku iman. Utawa sampeyan di omah saking perhiasan. Utawa sampeyan iso munggah nang langit.
Aku gak percaya nek sampean iso munggana langi sehingga mudhun nggawa kitab sing kena tak demek, sing kena tak waca. Tujuannya apa? Menolak gak gelem beriman. Iku hanya rewel tok. Nek dituruti, gak kena wong ngono dituruti. Malah ndodro. Wis gak karuan aturane dituruti wong ngono iku mang. Jadi anjane wong kafir ya golek alasan khela supaya tetap gak iman. Sering tanyakan. Bisa jadi suatu saat sampean ngadepi kaum sing model ngono iku. Sama najak cara halus, cara disinggung, disane pakno, kadang sik gak gelem ae. Anjane menolak gak gelem beriman. Tapi yo gak oleh putus asa, yo tetep ngajak ae. Sampai kapan? Sampai pol mati ini dewi-dewi. Ono sing mati apa kene sing mati? Sing mati sing ngajak apa sing diajak? Dene sampe mati kok sik gak gelem ae ditake. Nek selagi durung mati durung karuan. Mulane gak oleh putus asa. Dari kami putus asa kaya Nabi Nuh. Wala tadar fil ardi lam yalidu illa fajiran kafaro. Ambo sampean tinggal ya Allah diana wis fajir kafir maneh. Nabi Ibrahim apa Nabi Nuh wis gak sabar. Nek Nabi Muhammad ya apa tak bleki gunung ya apa jawabe Nabi Muhammad? Ojo. Saiki gak gelem iman mbok menawa keturunane. Aku arep keturunane dadi wong sing iman. Lek Nabi Nuh wis diputusi, aku nek nglairno duwe anak ya padha kafir. Sama entekno ya Allah. Ngono. Nabi Muhammad ya Allah. Allahumma hdi qaumi fa innahum ya Allah jenengan paringi pituduh kaum kula. Sebab wong-wong durung paham, durung weruh. Bisa jadi sampean meneh-meneh yang ngono dakwah nang ndi? Sampean ngajak awan esuk sore, ketemu di Embong dijak omong di Embong, ketemu di pasar dijak omong di pasar, ketemu di sawah dijak di sawah. Lah Nabi Nuh sampai awan bengi, ya, dengan samar, dengan terang-terangan oleh ngajak sampai kapan? Sampai pol mati ini dewi sampai sing mati apa aku sing mati? Lek gak kena saiki bisa jadi anak keturunan kan ngono. Ya? Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Ya saudari, orang tua, sayyidul istighfar. Antivirus. Audu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana dalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa taj'al fi qulubina ghillal ladziina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq 'alana sabra tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.